punya kelebihan oh, oh, oh. kelebihan apa aku aslinya gara-gara Pak Minto ini malah aku rakacen lah dia rakacen <tuk> anakku si cilik jenis peruntul yang gara aku mulai hmm kelamin teko gitu ya gitu ya jadi bojoku cek sopan cek sopan wis paham wis gede kalau halo komet teko ngono anakku sing cilik anakmu kowe teko biye hmm kelamin teko jadi ya lagi ini aku ngerti uang utangnya nama nek. terkenal BRI nek namaku loh komet klamin heeh uh, klamin BNI klamin mm, alhamdulillah donga pangestu panjenengan uh, saged dugi mriki uh, Paringiwi lujeng mboten enten alangan setunggal punapa hmm, tindak saking dalem jam pinten Kalau wau jam kalih, Pak Buatan kandil teng pudi-pudi ngotot? Buatan, kulol langsung. Guyangan, ge, Buatan Mam? eh, guyangan? <laughs> guyangan <Burt> itu? <tuh> Raruh, pak. Raruh, weh, nak guyangan. Hmm. Raruh, weh. Ketinggalan, weh. Ketinggalan, weh. Cah ragau, lo, weh. Guyangannya nak apa, nih? Hmm, guyangan ku neneng sapi, ne? <laughs> Alah-alah, aku ambil Pak Minto seks Loh, oh berarti mis komplotan kowe. Aku ngetrrrrr, ngetropo kowe. Buatan mampir belas Pak Wahu nge langsung meriki. Buatan cah kenceng nopo-nopo kowe. Lah pripon wong meriki nge badit umbas nopo-nopo nge bingung wong. Kok bingung? Kok bingung? Buatan napal daerah meriki, Pak. milane nggih dikurenakake teng darah ngriki. Tur nggih sangune ngepres wau dadus mboten saged tumbas napa-napa. Nah, kuwi lho sing jelas. Nah, niki lho. <laughs> sing mleble blok mekoh kuwi kaya ngene. apa, apa? Ancen katingale lemune ekonomi iku lemah, Pak. Kowe <laughs> kok Ayah. Jujur oh. men, Dodo kok, Sok. Nakuire ini sepindahan ini ditimbali Pak Minto matur sembahan wun, loh. Lah, apa? Biasa, eh. Iya, ini awamu sering kepanggil kali Pak Minto. Hmm. Ditimbali karo warga masyarakat mandesan gini. Nah, iji, iji. Uh, uh, mas Dodo kok yang apa? Oh, iji, hmm. Pak Minto, matur sembahan wun, Bapak Ibu Setoyoke kemawon ingkang kang keluar mati. Ya Allah, penontonnya, Mat. Hmm. Di... Luar biasa. ulah kok, Pak. Ulah piye iki lo. penonton yang luar biasa. Mm. Ini menunjukkan bahwa e, masyarakat Mandesan itu persatuan dan kesatuannya sangat luar biasa. Luar biasa. Nyatane piantun sak menten kathahe sami macung mriki kabeh. Ya iya, tontonane ning kene kok. Eh? Tontonane eh? kene kok. Iya, ya kene ya. Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kompak ya nyewon sewu dari ditepong bapak ibu nami kula cak dodok kulo kula asli saking buju neng e, ning sewu nami asli kula nge meniko amar zoni bapak ibu kula biasa lho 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 aku men lo amar joni kok jadi dodok gak tau pak habis mama gua jenana gua gitu pak mama bakul dawet kok mama lo ngece wong bakul dawet amar zoni artis yang gede dua ganteng kok lah aku kurang gantengnya pieto itu met lu kepotongan potongan kaya gelugu gelugu amar kok kaya, <laughs> kaya teko kaya teko pak minta ini ngomong lah kaya orang menyesuaikan kok menyesuaikan pia habis mama gua kalau jenakno gue seperti itu bro jenakno Mama kok jenak noh Mama ki pantesnya ya kaya pegawai negeri. Mama di mana? Masih kantor om loh. Nah aku ya pantas tomat. Lo kita tak Mama di mana? Mama lagi pre ipre. Ipre ipre lo geni Mama. Lo Mama kok cedek geni lo? mengikuti zaman zaman milenium mat 2019. Ya tapi nak saru teman teman. Ojo terlalu ikut budaya luar negeri teman teman. Dia nyapa? Canggon gugui jenenge Marcel. Wah, eh. udah biar kan apa apa Iya, yeah. imam Sopo, ngene yeah. ya. Saiki jenenge Marcel. Alex Sopo Renaldi. Modele ke Inggris-Inggrisan. Bocah yeah. e yeah. iki ireng. <laughs> Merongos. Lho ngono kok jenenge kok Mekel. Lah ya gak sesuai ya. Lah iya. Neng ora apa-apa itu mengikuti zaman lah timbang anakmu. anakku aku ganteng ngono lho. Yo nek gantenge ganteng aku percaya bocah e putih resih sakmene to lanang. Heeh. Mm -mm. Masa mu jenakno prunduli apa ana? Lah kuwi neng, neng sejarah opo anak ganteng ngok perundur sejarah apa wong jowo ki lailane nak bojone meteng nim eh, nom nah, kok nim iki gitu. saking nome lho mas oh iya <laughs> meteng nim iki hmm. Ni gak oleh buntoni bolongan opo, e eh? oh nah, aku ki gak ngerti ya rada rapati percaya eh, eh sugesti nah bojoku hamil heeh eh. tak buntoni loh, lho kok bojo mbok buntoni piye to met bojoku hamil terus aku buntoni bojoku lho kok bojomu mbok buntoni piye to Awakmu mbuntal bolongan atikus. Lah iya. Nah. Lah kok ngerti nginceng po? Lah

Doktere me ngantek tuwek lho ngenteni. <laughs> kuwi meteng apa tumor? <laughs> Menteng, Mbak. Ilainane wong buntoni bolongan kuwi mau akhire diblekrek to. Oh, kene. sesar, sesar kene kok kene iki. Ya mengi kene terus kene akhire. Oh. Oh. operasi. Di operasi. Heeh. Ah. Oh. Nah, terus piye? Ya terus lahir, alhamdulillah tak jenakno kuwi. Mong perkara angel ngedene kuwi mong tak jenano endang eh. gake ndang lahir tak jenano prundul. Lho ngono. Prundul sapa? Prundul supeki. Se, se, perundul se, prundul ki tegese ndang cepet metu, Pak. Mbejudul maksude nangon. alhamdulillah met Aku tak kenalan, Sis. Lho, lah awakmu gak wis anut tepang kalih piyayut anu, heeh, budi niki Mandesan, Selapura. Selapura. Cobi kana tetepungan riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Asalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam se, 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 warahmatullahi se, se, se. wabarakatuh ya. Mulanya sampe tak jeneng ke komet kelamin, kaya yu nengken Hah? Wah! Kengin apa pak? Punca kelebihan oh, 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 Kelebihan apa, aku aslinya gara-gara pak minta wih, malah aku raka jen Ladek raka jen? Anakku sekecilnya jeneng ke peruntur yu yang gara-gara aku mulai, hmm, kelamin teko, ngunoi Gitu, ngunoi Ya nek bojoku cek jok sopan. Cek sopan wis paham wis gede kok. Kalau komet teko ngono. Anakku sing cilik lho. Anakmu kowe teko piye? Hmm, kelamin teko jere. Gara-gara Pak Minto. Nyuwun sewu Pak. Kula dek mboten anu. Jenengan wau dirasani kalih komet pas ya, perjalanan. Keyboard, keyboard, hmm, Ngeten jere. Pak minta omongan sang genay. Oh, to mbak cucu an. Jeneng komet tak weh sampe tambah kelamin. <tuh> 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 tapi <tuh> tapi <tuh> ndak deke lankun caranya mas komet lu. Setelah tapi tak lonceng tanggal pirok kae komet kelamin. Ini sudah uh, me melambung nama komet kelamin dimana-mana. Leres, nekulah dimana ngiremen niku, pak. Neng niku wawen, tenbacutane ngerasani nah. niku. Sopos yang ngeraseneng karo komet kelamin. Leres, pak. Lah wow. wow, jenengan dirasani ala, Pak. Pripun? Mu mm, koyok Pak anu Pak Minto iki kok ganteng ganthengo ndelokku kelamen. Lho, mm. wong tetoke gedhe dhuwur, putih, cuma asam murat mm. lho. Enti. Mm. Oh, iya, ning mobil. Wow. Niku Pak, dirasani ngono. Nggih. Potong 500. Aduh. Sama, Aduh, atu, weh, adu-adu. Sing adu-adu sapa? Aku apa asam murat? Wis, lah apa? Hmm. Lah kene apa? Ya, pegel ngono, Thok. Potong pekelinu. 500 neh, potong 1000. Telas. Wah, yang buatan-buatan beliduk kok, ya. Beliduk, tenan kuwi, loh. Nengke, nengke, melak seneng, ya, met, ya. Mm -mm. Yayi, mriki loh, toh. Uh, Sami, guyo, perukun, mirsani, majeng merikit, toh, ya, pak. Ajo, met, ya. Min, ya, ngunu dulu. Min. <laughs> Kayamar apa yo anakku. Lah kula niki sing ngulang Pak Minto kok. Ya yi mriki dolok ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng no. Sing estri nggih ayu-ayu. Yogone nggih ganteng-ganteng. Sindene ayu-ayu. Ayu kok. cok lemu. Cok koyo wasu ya Allah. Cok lemu cok kuru. Cok lemu cok kuru. Cok ganteng, cok ireng ya Allah. Tapi kan manis. Manis ndi manis e? Dilat ta manis. Lha gua apa aku dilat kuwe Mat? Bojo kowe tau tak dilat kok dilat kuwe nyapo? Engko dereng ra tau. Lambe kok dilingkap ki nyapo to kowe iki? Lu anggap kopok ya ngomong ngono kuwi. Para bapak, uh. para ibu. Uh. <laughs> nyapa ya, lho wong-wong iki lho dianggep ati ra iso mukok dimahno ya muko dimah kok di mukok dimahi gumah tok piye muko dipe muhatimah hmm. di manggo hak hm? hol hola kubra kok mambu sapi aku muko dimah lha kuwi bener para bapak para ibu suarane luar biasa kula teng mriki jenengan teng mriku lho piye ta kowe iki di rumah ke ape ape dek lu langgi lah ngerti niki pak jengkel nih hati nih uang tuang niki ngopo lah kulo teng berikin jeneng ngateng berikut terus urusannya ngopo mat lu layo neng kono ahe kene gak amot ngono lu ya maksudnya jurusan ngomong lu apa nang nang semuanya gak amot seno metu, metul aku pisanan melok kene niki derek pak minta ki wah lo pilih caca bayi turun buat sogok Maksudnya ke gak ngerti ayo. Maksudnya nah, ke gak temes... ngerti ayo. Maksudnya ke gak ngerti kok di konci ning jeru ngono maksud di sokok wi. Iya iya iya. Nek bojo iki ngono. Ono kae sing di apa kae taline ning dhuwur kae jenenge ya jere Cikalang. Ya padha anak kuwi. Padha ya. Oh iya. Eh. Perkenalkan Bapak Ibu, nama saya asli adalah Vino Bastian. Kumat kelamin pripun to Pak? Kok asli Vino Bastian? Heeh, nah, terus? Solo aneh kelamin. Loh. <tian> Yo, podo, wae, Yo, kera -kera gitu, apa, ya pangga elek padha wae, Mat. Kira-kira wak minta kuwi to kok. Lah nyapa lho dilunjing kelamun. <laughs> Akhire ya kalau kelamin teko. <laughs> Tapi kan barokahi. Melok donga. Nggih. Dumateng para rawuh, hmm. khususipun teng desa Mandesan, mmm menika mugi-mugi mandesan ki artinya arti nito opo mandesan terdiri dari huruf mandes dan an man man ki aman des ki desa an ki kesejahteraan Dati jadi, desa di penuh dengan kesejahteraan ki Wah, luar, luar biasa hmm. luar biasa dengan bapak kepala desa yang baru Heeh. Hmm. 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 bapak mau ngertos napa dereng dereng nah, sing dalu pak uh, gini sing hmm. di sing di sing di Ya, ini sing kundi Nek ditanggap wong ya kudu ngerti. Iya to, kudu Kudune ngerti meniki bapak kepala desa lo pimpinan desa sampai sampeh gak ngerti isen lo, Met, kowe, Met. Iya so, wi, <laughs> okay. ya. Wis. Kuwi Pak. Lah nika. Ha. Sing endi? Ha, menika. Lah wong drijimmue terus Karo golek-golek. Lah langsung. Lah menika ngono lo. Ha, menika. kok jeblas mrana Cirine gampang. Bapak kepala desa niku sampean lho. Menika bapak kepala desa Angger Sentuk ya kuwi. Oh, nggih, nggih. Cobi, Cobi. Wis njeng dalu, Pak. iya, enak ora, Met? Enak apa ora? Enek, enek sitho kok pinaraké ngisor. Ha. <laughs> Maksud Pak Lurah iso ora ora. Menika lho piandune Pak Lurah. Sing dalu Pak. Pilih sing dalu Pak. Nek tempat cemeng nggih Pak nggih. Niku nggih nggih nggih. Weh, nek kajingan ngono lho kowe. Pun, milih sing Pak, nggih nggih. Leres nggih, leres nggih. Mbok tamu. Luh, aku dhewe ngerti to, Met, Met. Hae takon. Mbok ditangleti riyin ning kang pundi menika? Pak punten Kang Budi Oh nggih nggih. Oh nggih. gagah gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Ya, awak kaya Pakku lho kuwi. Wis ngerti paring asma sinten? Pak Asharuddin. Eh, lho kok apal sampean? Pak eh milis sing dalu, Pak. Pak sapa? Pak Pak sapa? Pak Asharuddin. Sapa sapa? Asruddin. Apa kok dicok iki lho sing lengkap sing jangkep sing pepek ngono loh Mat. pasanganku kok malah ngeisin aku iki. Sing isin sapa? Menika paring asma Pak As Ashar Rudin. Asharudin. Ana Rudin. Allah. Asharudin. Astagfirullah. <laughs> Pak Asharudin, as, pa. jalu njaluk duwe Pak. <laughs> lho, heh, tak njaluk duweke piye ta kowe iki? Gale. Olah, nanti. Nanti. Wani, ya ora baleng nak dik. Weni ya kowe gelem kok. Ya awo aja ngomong duwe, Mat. Saru nek wong Saru. dhuwit. Sarune nek awakmu mok njaluk dhewe aku ya iya ya, Mat. Wuyuk menawa kang kepala desa, Bapak lurah, menikah lurah terpilih baru, men. Ya alhamdulillah muki muki amanah. orang mau Oh, pun pingin pak. pun bola Bali. anak pun bola Bali pun beti percaya masyarakat sini. Mudah mudahan bisa menjalankan amanah pekerjaan dengan baik, membawa desa dengan baik dan maju maju pembangunannya. Betul. Nyata nih di pimpin bapak kepala desa. Pak Kepala pasirin. Desa Gerdune ya sakmene gedene. Ki kok gerdu piye to iki? Gatane wis maju. Eh, iki balai desa kok gerdu. Oh, balai desa. Tengkulmu kuwi. Niki lho, Pak. Gini iki Pak. Nyuwun sewu. Kowe iki wis-wis ngisin-ngisini aku, Mat. Hmm. Antarane gerdo mbek balai desa kudu ngerti. Huh? Gerdu cilik balai desa kuwi ombu. Lah omahku kae ya kaya gerdu iki, piye? Cilik. Omah apa kuwi? semut koyo tenan kuwi semut iki kok. Niki mm -hmm. ugi sesarengan kalih sedekah bumi Pak yeah. so. oh. Luar biasa. di bareng kemet uh -uh. hmm. tasakuran Jee. sedekah bumi atau mm -mm. uh naik ngarani ke napa. sodakoh, sodakoh. yaitu napa. bentuk bersyukur kita terhadap bumi yang telah ditempati okay. rinten dan dalu kan ngupati pada sandang papan pan, pangan okay. mugi-mugi sakitol lancar rangkini pun panjenengan sami Amin. uh, pada sandang pangan Amin. Ge, bu, ge. Ge. sehat selalu ibu Bapak, bon ditutup mawon. Wassalamualaikum. Alah kok sasa tutup mawon? Gicet terus eh, kok eh. Gicet terus eh. Terus pokoknya masyarakat memiliki selamat wilujeng ngeten mawon. Amin. amin. g. Mungkin bu pembangunannya lancar terus. G. Niki ngeten cakomet. Ribon. Wonten suwunan saking bapak kepala desa bapak Asharudin. Oh. Ingin Mundur alon-alon. Kok sewurah. Ya orang orang boran jalur mundur alon-alon. Jalur apa? Pak As eh. Ya lho opo lambemu kok koyo cindhung bensin to met. Kenopo? Alon-alon opo gak iso mbok gawe-gawe? Kenopo? Alon-alon. Jaluk. <laughs> Lambe mbok puluk iki menika ngresake Mas Komet kan swantene sae. Nah, menika ngresake tolong mangke Cak Komet diutus kiroah.

Ya ora sarawu ting ting oh, ganti ndas L300 apik kuwi. Aku kageten <laughs> kok ya. Siap-siap no. sing apik. Gati loh. Iki bapak kepala desa iki ya seorang dai lek panjeneng ngantek keliru tan ono. Ono ah, gak sidahe piye mumpung durung. Sunane so, bapak lora ugi panitia mriki ngresakne kowe Ki Rok Ahmad. Ngene loh, tak tambahi rokok ya. Gak usah. Lah kowe kok cakmu kok wis ndredeg dhewe to. Wong ki maju dhisik aja mundur dhisik. Maju tunjukkan kelebihanmu. Kowe kelebihan apa to? Utang. Wah <tuk> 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 Lah wong duwe utang kok mbok buka wadimu nyapa? Ora anger wong dipercaya lho to. Nek dipercaya wong duwe utang berarti wong dipercaya. Bangga kowe duwe utang. Bangga to. Awake dhewe duwe utang kok ora bangga piye penyemangat. Yolaki. Ya lagi iki aku ngerti. Wong utange nama enak. terkenal. BRI nek namaku. Loh, komet. Kelamin. Uh, eh, kelamin. BNI. Mm kelamin. BNI enak namaku. Koperasi. Mm namaku. KSP Roto. Ya Allah, ya. terus nyaurmu huh. piye, men. Nyaur ini enak duwe, duwe apa? Loh. Wong aku sing diutangi ra bingung kok kowe bingung. Met wajibe wong utang kuwi kudu nyaur bayar. Kowe ngerti debt kolektor yang nagen omahku malah guyu kok. Guyu piye? Memang apa weh aku ya ngono. Ayo, waktunya bayar pak apa sing tak kena apa aku yang ngono terus dia melayu bali mele trek dangkrek kae trek kowe iki yo li cita ora iki ayo coba kaya ngapa Jack satu satrua bapak-bapak ibu-ibu semuanya yang ada di sini langsung saja kita sambut pembacaan kita sambut ini dia ada pengkori yang satu ini Lulululul. ada e, siapa dia lha kok nek sing kori kowe kok nyapa pembacaan opo ngono lho kok pengkori Pembacaan terbatas duran jangan dibacakan oleh ini dia Ananda Komet Hasan Satikin Bandung Kelamen Lunggu betul Walah wow, apa kori pisane kok terus Som, Ya yo kutusin wow. sopan tu kok so. ya ya Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Bismalam salib salipan NABRAJIB jib Bismalam salib salipan NABRAJIB jib Ika korbannya wakih Matwi. Ada penjualan sangan dodol sekopet pecel ada penjual songan total sego pecel tidak nek kulupan barang ku lupan godhong telo godhong jati kasar kulupan godhong telo godhong jati kasar Koyo kalu kaluwe mangan dadang jati kalu ora kalu leken eh kalu ora kalu ngombe kok kola sprite Sprit, fanta aqua ngombe kok kak kola sprite fanta aqua Sodokene. Sodokno. Sodokene sodok ana sodok ndase si komet. Dosa we. Dosa piye kowe tak rungokno tenan kiroan lomet aku isin lho ngene Lah isin ora anu ngguri ana nek sin. Lah nyapa ngaku sing ora iso ora isin kok. No. Oh, aku oh. Aku ngomong kok aku ra iso. Lho, suunane Pak Lurah lho, meh. Nggih ngoten niku, Pak. Pacae kok pasrah lu nyapo weki iki kok mbayani blas